Bocah-bocah, ayo, kok jale. Bu, aja ngumpes teng gue sih. Anggone matur marang Bu Guru sing becik. Tangane ora karo srawian kaya ngono kuwi. Lah, unggang gue ya kudu sing trep. Umpamane, Bu, nyuwun pangapunten, menawi kepareng kula badhe dhateng wingking. Coba baleni sing becik. Lah kok datang wingi lho, Bu. Kula ora badhe pipis. Iya, aku wis ngerti karepmu. Sanajan kowe arep mlebuang, nanging basa kang sopan yo wingking. Kaya ing basa Indonesia kae lho. Bu, saya mau ke belakang. Oh, ngoten. Nggih. Nuwun sewu, Bu. Mau bareng badhe teng wingi. Ya wis kono. Matur nuwun, Bu. Ya. Bu, bukune sewu apa coce? Ton, kene. Cah bagus kene. Kene lenggah kene. Tak tuturi yo. Yen matur iku becike ora bengak-bengok kaya ngono kuwi mau. Ngono mau ora sopan. Lah, olehmu matur ya kudu sing bener. Mangkene. Bu, badhe nyuwun ngampel buku menika. Badhe kula waos. Oh, nggih. Nyuwun pangapunten. Matur nuwun, Ibu. Nah. Bu, Enggak, bukune. loh, kok kaya ngono to, Ton? Yo bentos, gak suka dong. Ton? Yen ngaturake buku, ora diundalake kaya ngono kuwi mau. Diaturake utawa diulungake alon-alon karo matur. Bu, bukunipun sampun kula pendhet. Oh, nggih. Nyuwun pangapunten, Bu. Matur nuwun. Ya wis kono. Bu, bukunipun badhe kula ampel. Badhe kula waos. Kok Mas Anton? Matur nuwun ya, Bu. Wah, besok dia mau mempraktekkan di sekolah. Aku juga sekalian melestarikan budaya Jawa. Pastinya juga pemirsa semuanya dapat menerapkan unggah-ungguh budaya Jawa dalam hal toto kromo ing sekolah. Cintai budaya Jawa. Sampai jumpa di segmen Toto Kromo ing Masyarakat. Dadah. Kula nuwun. Selamat berjumpa kembali. Tentunya kali ini di suasana yang lebih bersemangat lagi untuk belajar unggah-ungguh budaya Jawa. Jelas dong Kak, kita berdua ini selalu semangat kalau belajar tentang budaya Jawa. Nah, kali ini yang akan kita pelajari adalah unggah-ungguh budaya Jawa tentang tata krama ing masyarakat. Ayo, siapa yang tahu apa-apa saja yang harus kita pelajari? Ada unggah-ungguh atur-atur, unggah-ungguh nalika rapat, unggah-ungguh nembung nyilih barang, lan unggah-ungguh balik barang silihan. Untuk lebih jelasnya, mari kita saksikan tayangan berikut ini. Sugeng Mirsani.